Iki kita ayu-ayu abemuk solar. Aja ngono to. Oh, kelekmu gitu. Ngenyek. Lah, urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Besok. Anu, silitmu anget mu. Bar iki aku pis. Biar ngendok. Ora kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Oh, gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ayo. Oh, enek setelane. Enek setelane. Ah, ah. Sik to. Kene lho, sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Mas, iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den, Mas. Aku kangen sliraimu. Alah, Den, Mas. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku rong gawe tisu magic lho. Ten. Sing gendeng. Nadianto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin, wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami, Den. Ing samangke wulanipun tasih wulan Syawal, ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami, Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih, Mas Klitik. Leresipun mekaten, Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, Ah. nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Nggih. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat, Nggih. kersanipun slamet dunya akhirat, Amin. hidup yang bermanfaat, Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun sedaya gumoleng nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wontene ragi mlebet pun benten kalih kang tahun-tahun Petang tahun kepungkur. Nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke, masyaallah nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem, Mas Alah, Klitik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar, Mas Litik, nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor ngono apa kok? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar, ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar ra enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon Wah. naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten, nanging derek-derek dono. Driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten, Mas Klitik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur le muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Nggih ta? Lah sirku tak gawa pitik urip tak keke bis ya ta. Lah terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjak iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora Lah iya adil. ngopeni pitik iso bathi. Lah Ayo. ngopeni kancane ning mburi kuwi. Wah, wis. Apa nek Alfian iki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. Ya niku wutuh ya. Nggih niku. Ora dipoto kong Mula iringan kok. alhamdulillah niki percontohan pitik horor nggih. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanang ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine, Ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya mosok aja meneng to, Mas. Nah. Jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kandhane. malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane wingi penak omongan terus no. Wah, aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun, Mas Bayu. Piye? Angger dagelan iki nun sewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nika rikala semanten niku lak dipun dawuhi Rama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing priyayi nggih mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora priyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Apa mesem iki lho. Omong lho apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah kok ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Ah, ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang tahun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Wah, matur nuwun, Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Sik to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang tahun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalemipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangene kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jenengan iki katut. Wah. Oh, ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan kecuali Ora iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Nah lho, padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musola menika muga. Nih. Kosong respeke musola. Oh, gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso lingguh dhewe piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten. Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Weh, Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, eh? Apa ya ora iso nggih Apa ya contoh? lho ya lho. Sing didongakne iki bapak lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Leres. Heeh. ngoten lho. Iya, kok lagi muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lah- nek diundangi salah lho kowe. Lah nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lah iya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk. Terus gandengane blu kutuk ngono kuwi. Apa ya penak? Menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Bu Gunawan. Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik. Lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kutuk kalah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokle blu kutuk ya ora apa-apa, jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Lah terus profesi. Tapi asline lho iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Tak ngomokke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngopo nek ora nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ora anggeran Sik. jebles lho. Ora angger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu sindikan arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tenguk-tenguk tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa dadak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Contongmu. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contonge kluthuk. Ora apa wis ben. Ora Sakulune wis ngawur. Kowe aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing nggae kata-kataku tak tapukane lambene. Yang Lah kok iso lho? Yen anggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Loh, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosi ketar. Sosi kok ketar-ketir aku. Iya apa ora? Lho, Wis iya apa ora? nah, terus piye? Iki pelajaran lho. Iya. Jadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok Tapi tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Ora kekrek lambemu muni ora. Ayo, ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Alah. Wah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyontoh nek apik kok sampean piye coba. Mas Bayu teruji lho. Teruji apa? Lho, iki di antara dua. Kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? Nyawang. Gunane irung nggo, ngambu. Gunane kuping nggo, ngrungokne. Gunane lambe dinggo, ngomong. Gunane tangan dinggo, nyandak. Gunane sikil dinggo, mlaku. Gunane ati dinggo, ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho? Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lho iya. Oh, nggih. Nyawa. Iya, ya. Aku ngene iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Lho, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Malah klitik gawe luwengan dhewe iku lho, mana. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ya ora. Mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Ah, 2 dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel tutuk gula iki piye karepmu? Cempolo. Nggih lah mboten. Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bo? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasah ngomongi. Loh, saya itu juga wajib untuk Aja. Loh, ngewene. Eh, Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja ndongakne. Kowe yo kaya ngono. Sik, kok kaya ngono? Genah dongane apik no. Ora usah ngomong. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Eh, dongane iki apik klitik kuwi. Alah alah, ndongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. Eh, Awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. Saestu kok, Gus. Nek panjenengan Oh bener to, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ruang ngono ora budal aku. Ayo omong. Lah ngene. Ngene. Abang rampung. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku iki keguh ya ora. Masya Allah. Waduh, duh, duh, duh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rasa. Loh, Atimu kuat. Kuat, Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Tapi yo Piye to, padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilemno. piye kok iso? Sing ngempet ati penting, Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh, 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 duh. Ora eneng kok moto kok mereke kuwi moto kuwi anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ah, Ketok lek jenengan iki nun sewu. Eh. Iki lho. Blangkonmu kecilin lho. Kok setok kok tembungmu? Kok setok? Happy safe, happy life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh, duh, duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya no kuwi ya. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saiki ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho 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 lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun ya, riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok oh, ayu Ayu. ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kuwi ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jebol ki mepet tembok madhep ngulon. Cangkemmu ya apa neh basa iki. Lah aku ya melu-melu Iki sampean. tenanan iki kuwi sing meneng ae sik, meneng sik. Iya. Salah to tahun domo iki. Nggih mboten, Mas? Mbok. Loh, kok mbok itu? Oh nggih, leres. Piye to? Masa salah? Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Iki lho Mbak dia. Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal kudu nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe ku karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Nggih. napa? Kok Loh. nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi yo. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik Lah, ora. bojoku wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Tak Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge iki ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, aku telepon to, telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa, Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek, iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi. Saiki bojoku mbiyen lemu to. Saiki cilik. Awake. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase malah gedhi. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dumbo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni, Pak, bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Heeh. Wah, layakno sikile mlumpuk kabeh. Mas kamu mentok ngene lho. Oh. Cangkemmu lek Ora kok ngomong. nglumpuk. Mbakyumu lho. Ora. Kuwi mbakyumu. Aja nesu sih, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe tau. Kose ta. Lumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo dienggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Oh, Bojoku iki mbiyen ireng, alhamdulillah saiki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lo? Akhirnya kula tukoni skincare, Bos. Weh. Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh, diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok Eh. godhog kok. Dadi bojomu Loh, tumbaske iya no, ben skincare. ketok ayu no. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. Bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluk instan, langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya, Akhirnya 3 minggu baru terlihat Oh iya. Rata ya. Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Kowe iki malah celelean. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Ndongane apa aku ndongane keluarga kowe ora mandi ya ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus, usus. Kok sik ta? Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi lho. Nah, internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie, mie gula gombal, gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subasita sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas sik. Eh? Ndas. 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 Pitik kae nggon ndase sik. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho, Weh, karepku dadi mung ngono. contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo sangu Saged. wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono, paringono panjang yuswa, paringono awet anggone rumah tangga. Nah, ngene iku lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu diketokke. Lho, nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku seneng. Lah aku iki kepala. Kepala. Bukan meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarakne anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak lima. Ning urung mesti anak lima iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi adine. Kaya marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin lan ana Mbak Sinden-sinden sakmono bane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, jan katresnan iki pancen kuwi. Kaya marem aku. Iya nah iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Marem. Iso lek ngono. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medun meneh terus apa? Gulu medun ning nggon dodo. Dodo. Dodo ki sangun do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandung rasa sakmene mbane bengi iki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah Alah. Cangkeme. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Done ki Dono Driah, Dono Driah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Do. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi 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 suwiwi. Kok suwi kok lah suwiwi ki apa kok jer suwiwi ah, suwiwi suwiwa suwiwi. Suwiwi susu ki saka tembung su Wiwi? Suwiwi. Nang cakcak ora. Sing tok kalem kok gendeng. Su ki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa ki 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 kiwa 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 ki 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 kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparo, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargyan. Weh. Kuwi suwiwi kiwa, Terus, suwiwi tengen. Tengen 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 tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo sing Harapan. mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngen Ngen ngentut. Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo nek rasa ngentut ki lara. Iya, Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kalem kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pu ki pupu pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Eh, Pu pu. pu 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 puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngene seperti. Pupu mandhap wonten ceker. Ceki ceker ceki cek cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker. Ker, ker ki aja lali wong lanang nukokne skincare. Oh iya. Enek meneh sing urung. Apa? Brutu. Brutu, brutu, brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki bru, bru, berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen, tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah, dan besok adalah misteri. Elak tenan, elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek, Lah, telek, telek, telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpet ada gue. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih, anu ki gandeng rampung ngrungokke anu Mas Telek iki mau. Telek. Saiki tak goleke kanca. Nggih. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra Oke. ngeciwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Mataram turun. Larak disamperke, Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Injih sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piye kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus. Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. Nggih. Mula yen bojomu pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah kok ndase mbledos. Kaya anane. Sampe jenengane Aku Jawa. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki nduduhi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Eh bener. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dincepi Ya. niki cunduk mentul. Eh, rencana tak encepi linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa? Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemokke to ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Enggak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Kok sik to ya mak-mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh ae. Tanganmu iki jan kok clintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan ra nek matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. ah. Ini iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane tra ya tuwek kok iki. Oh senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek wah aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Iso. Eh rene Iso seneng mbok. ora wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lho lho. Masak mole kalah karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Mlaku ndek iki 3 wulane bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. nganti kentekan Ngantek driji. ketan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah kita Iki ganggu ngopo ta aku jane? Ana ojo rono. Ojo. Ojo. Rasah ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Iya, Bang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin, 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 amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok kae. Apa? Kowe ku bosok. Ora. Lah kudungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang Oke. gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih, engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ayo, pamintaku. Ya. Monggo, Menika- kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming leyeh-leyeh kudu Rene ambek. lho, Mbok Rene. Kok Melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho, Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe sampean gilani. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho. Mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Eh. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone Tangane. plastik, legone plastik mundak ngalor. Aku ya ora kelingan nek bengi iki ro dheke to ya. Ora Ora kotak aku tak resiki sik. Sawayange. Pamintaku Nimas Sido Asih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah barokallah. Alhamdulillah. Yo. Eh, Kaya ngapa to Sing ngakoni sapa? Kurang wayahe yo. So. Oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya kula. ngene wong nandang asmara. Oh. Diajeng Tati. Injih Kang Mas. Sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu, Diajeng Tati. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan menika saestu diangremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng, Iki Mbak? dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina Kerene sawah duwe ngene. Kang Mas. 100. Panjenengan sumorep manuk wonten mriku nika Kang Mas. Kae kenang wong tok. Eh iki Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuke wong kae lah. Maksudnya iki Piye? Maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. Sing mbok sawang manuk sing sisih endi, Diajeng? Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Majune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing kepruk ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung ngadeg ya. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Iya Mas. Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene Diajeng. Lamun. Ah, kok kumucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Diajeng. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono, Diajeng, coba. Aduh, Pripun to Kang Mas? aduh kaya-kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu, Diajeng. Anu ta bruntune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Kene coba. Gede lah. Eh, Lho Kang Mas Manut, apa? manut kondektur. Apa? kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin arep mari. Ayo. Lamun. Aduh, caketing ati. Lho ngono iya kok pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris laris laris. Jen. 100.000 lho Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Kok ngengkel rek. Rada enek ta. Ngomong, aja nembang kok ngekel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhak. Iki wayang apa diskotik? Kok sik ditutuki nek. Duh, Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh? Ya. Ya. Oh, melu kowe. Asem ni ora yak-yakan. Hei! Kok iki tak juwak tas kok. Kayak sound horeg. Masa. Lampune kayak sengok lho. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo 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 ayo. Ganti yo. Eh blok. Ayo, tutuke. Apa? Tembang oh. Jenengan sing kono. Kowe sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Ah, suaramu gitu sih, aku gini tuh kayak Oh, sing lanang sekarang sekarang. Ayo. Kamu. Ojo goyang ya cipok lho. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih tuhu. Pindah. Apa amu-amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacut kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Ah mintuna. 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 Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus sida asih brayan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setya tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Nganti saiki. Ah, iki. Wah, jan. Apik tenan sing ngene. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh medhek ora. Coba. Coba ganti petik Mbak Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku iki goro-goro tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak apa strane. Ayo. Wah. Oh, muni lho Mas. Ternyata. Oh kurang kenceng, Oh, kurang isih. kenceng, Diuntir. Nah, coba petik nih dipet. Ya. Banget. Ya, lanjut Mbak Tatin, tembange. Andika pengayomanku. Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma Amin. ing mangkenipun nggih Mas Amin, Titik Mas amin, Putut. Dawah ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri. Monggo. Del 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 kae Mbak Tata ya enggak ono sik, enggak ono sik. Kaya kupu Selamat malam, salam sehat adik wedok, Nduk Niken. Selamat Nggih. selamat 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 malam, Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso Amin. terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye, Mas Klitik, nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan, Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun, Mas, mboten. Ah, pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Gimana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai Ponakmu ki nek suara? ronono arep pipis muni yah, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Anakku Oh, ndek gitu. ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih. Amanah, Nduk Niken. Halo, Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Dila. Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu ya latah, Nduk. Enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Iya, Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki koyoke ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja ngene diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik, saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedhak-cedhak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Proses. Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe aku. Piye motivasine? ora nek becane. Ya kanggo anu, Nduk, kanggo suasana nggih, Mas. Nggih, Kanggo suasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo, Nduk. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dipun gantos podang ijo. Oh, sik ta, oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Menika wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo Ngaringan oh nggih. Gelang alit Nduk Niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika Gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok kita. Halus-halusan sik. Mengke Grajakan utawa Gelang Alit dijengklengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ya yo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta. Ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kakak kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka aku, tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to? Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Loh. Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek nggak ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti, Niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa to? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh, aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah apa? ngapa? Ngarepe didoni. Amin, amin. Muga-muga kasembadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih. bawani sik. Ayo, dibawani Nduk Niken sik sing bawa. Monggo. Yen ning Tawang, monggo. Ya, Nduk. Yen ning Tawang ana Yen mau Mas Klitik tak gathokke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathokke Niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Lingguh, lingguh. Iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nuk ki ya duduk, duduk. duduk. Oh, duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Bagus Rasa mbok ganggu. ngenteni Sliramu rasah ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwihi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret? Kowe wong lanang ora dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oke. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok neh. Ah, bener. Joke. Dodone rada neh rada masuk maju, rada maju iki sikile rada mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe ndingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Marang mega ingang kasang. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok, mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jikuki apa-apa. Mas sama aku maling ngono. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane. Madhep rono ben ngerti ki wong-wong kae. Reki. Lah kok Pakdene iki lho. Niken Napa? Niken gendeng boyo jare. Ngenyek, ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kok Pakdene kok niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boyo sinten, Pak? Sing muni boyo. Iya. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Eh, iki sing utuh, iki sing utuh, sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah kok malah mboke rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji janji. Janji Ayo. mau. Sing duwe omah mong wae Surya ge aku ngetokne Sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu, Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, ndang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Aku Enggal kan. Eh dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas sama. Lidik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Sing Ah. niken ora kleru coba kene kene. Ah, ya wegan aku nglungguh iki. Lah apa? Ah, ngopo dadak nglungguhi bacing klopo? Ora. Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Ah, alah, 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 lah, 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 wis. Ah, wis wingko asam urate kumat wis. Samrat matamu ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta, aja ta, aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Wah, mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Eh kita ayu-ayu apa kok solar. Udah ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Esuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesuk nek awake dhewe awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Eh malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok grenjel-grenjel sih. Anu silitmu angkat mo. Bar iki aku pis. Iki arep ngendhok. Sumadep ras sing tias. Sik, Nduk, ngadeg Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mah kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Eh. Ngene, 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 ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudulen tus. Lah. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ayo. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah, ah. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae, kok rak munggah. itu tombolnya apa? Ini ostos pasti. Ah, coba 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 Dani. Dah coba coba ta, coba. Halo, ta. cocok. Ah, aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Eh, kan, yuk, anu, aku balikmu lho, Ken. Iya wis kena. Yo. Eh, eh. Jangan gitu dong, nanti bule pangling loh. Ayo. Ah. Iki enak lho. Eh, eh. Tek, ini langsung. Iya, iya deh. Tekan di. Sumedhut rek. Sing tias ingsun. Kang Mas ingsun prasapa Sinak senan bumi langit. Tangis ing tias ngenteni padang rembulan. Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen ning tawang ana lintang wong bagus. Ngenteni tak Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin. Tembang kangen. Monggo. Matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Eh? Lakone. Ya kok capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh. Oh, wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten napa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati Manis, kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. ah. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Cempono bakal diudaneni marang Gusti Den Masih Broto. Ya. Dina iki cepak-cepak ngesuk isuk karo bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia, bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Sing penting, Excited sing toh, penting, Mas. Iya. Nduk. Ora usah kesuwen bluk cempluk. Ayo karo bapak budal ana ing kutha. Warok suarane. Warok kaya aku pol. Oh. Warok suarane. Nduk. Ah, lah kuwi. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Gedheke sithik. Au. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Anake jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya apa? Maksudnya pripun? Cancel. Pripun to Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Maksud aku sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready bilung e. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi iki? Omahe ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku, mbok aja gol-goli nek anake ki arep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe, Cah Ayu. Lho kok Ning iki pawarto sing bener ya, Suminten. Kowe iki mikir kabar burung wingi kok mung hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah Iki putih. nyapa dadak Cempluk wis arep didhawuhke Apa kok situ. kowe anu Cempluk melu Mas BG? BG wis ngurusi Cempluk. Eh, Aku wis siap kabeh lho pakaianku, aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah, ora rabi karo kowe lho, Cah Ayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora, jenenge bapak iki mbok tanggung jawab, aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke, iki sing ngakon sapa? Hah? Kowe kok wani Aku, bapak iki lah ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sido dadi aku nek ora dadi manten aku piye to, Pak? Iki wong wedok suarane koyo ngene ya. Aku arep bantah piye karo Adipati Pluk pangkat ten pangkate bapak ki opo, Nduk? Eh, Ora mesake karo aku. Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Eh, ten Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si Eh. Malah arep ning nekku. Aku yo Ah, mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi, aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cah. Aku seneng emang karo Den Mas Wis to, Broto to, Pak. manut to bapak, kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses sok ben. Sopo? Tukang sound. Aku wegah karo tukang sound gur diuntar untir untar untir. Wis to, meneng dulu lah yo dites, dicoba, tes, dicoba. Aku Eh. meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Wis nang kono karo Den Mas Broto. Ten, ten, ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Pak Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 7546. Mulane kuwi mbok nek iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabar saro sawetara, mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok nek iso, Pak, aku pokoke aku kudu menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Den Mas Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Oh, malah sumaji. Sumaji yogone jakun lho yo. Ten. Eh, Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Aduh. Eh, Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nananina karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Eh. Eh. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Eh, eh. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ora kajen. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliraimu. Alah, Den Mas. Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Eh, eh. Bapakmu sampe mbok Masa bapakmu ape mbok nadahi mengdadak. Utuh. Ten, ten, Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku rong gawe tisu magic lho. Karepe yo. Ten, ini Nduk. Oh, sik. Aku bapak. Udu Sik ta, iki eh. Den Mas Broto Sik ta. aku ora pangling. Eh, Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas, iki kok angel dibuka kok, Aneh, Mas. ten aja iki bapakmu lho, ten ten. Eh, bapakmu, aku bapakmu. Ten, Lambine wis iki carike urung. Ten, eh. Eh, ten ten, bapak, ten ten, eh, aku bapak. Ten, kenceng. Bapak arep senam. Ten, aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundelmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen karo ndase. Bulus. Oh, yo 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 yo. Eh, eh. Ayo lele. Oh. Tok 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 tok. Den Mas Broto. Tetep gundelmu. Aku Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gunung anu. Aha. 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 Kok enek rame-rame opo iki? Wonten napa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye to ana sapa iki, Pak? Gunung Sentu iki marang tuamu. Guna Secok. Gunung Sentu. Kok guna sentuh iki? Guna secok. Kok ning kuping kok ora apik. Lali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Hei, Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Ah, Den Mas Broto. Sabar yo. Yo. Yo yo. Iki apa? Iki ki Ramaku. Iki sapa? Ben, ben Dok, ben bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak yo sir. Mangsane ngene iku masalahane. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng ayo sesuk Ora kok. nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhawuhke marang Den Mase Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk yen rambut urungne tentoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh Ayo. kriwikan dadi grojokan. Aha, aha. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambut urungne Sabetke ponolagan ilang kowe. Adepane kakek Nggolo. Ora jajajo saka bapak. Ya, tandangane. Ayo, Dok. Wis bapak. As. Kakak. Aku nang ndi? Budek kok. Ngapa? Apik lho perange. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kini langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh, oh. Kudu karo ndas ngisor ya. Piye? Lho, ndas. Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu Suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu Suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wiyuni. Aku ngakoni kalah kayak golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udan tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Lungguh. Kae lho. Banyune bapak jukukno blok. Sing Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Broto, aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jero aku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi nini bumi kaki dayang nai dayang. Dayang sing Aku mbau tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras. Waras, Bro. Mbak Yumu waras ten. Urung. Kaki dayang ning. Loh, kaki dayang ning dayang kaki bumi nini bumi. Bumi sing nyesep jember sukre. Suminten muga-muga. Dhewe aku wis dadi cantik deh Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapke wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Urung. Urung. Oh, aku Hei. karo Den Mas Broto. Hot cantol hot. Head center.